Dadi becikmu upamane dadine awake dhewe wong wis omah-omah, dadi wong sing sukses, dadi wong sing sugih sak jabat. Kang Mas blekok moncrot, Kang Mas blekok moncrot. Piye Kang Mas? Alhamdulillah bengi aku iso ketemu ya Allah. Ya Allah Kang Mas. Ora lho Mas, tangga teparo ke lho. Tangga separo ke kok aja. Pirang taun ora temu apa-apa ya. Ya Allah kok ijek pacet ayu ae, Nduk. Kowe nyawang aku piye, Nduk? Rumangsaku sampean wis ora ana liyane menungso ki wis kaya sampean iki lan kancane wis budal kan biyen isik tetep ngene iki. Bosok apa ora? Mbak Hani, Mbak Lala. Ya Siap Allah. Mas Gareng. Berkah barokah saged sowan wonten ing dalemipun Bapak Wagimin. Injil leres. Alhamdulillah. Mbak Hani wis 2 dina nek kene. Paribasane awake dhewe wis mbatih nang kene. Batih nang mriki leres. Kalau wingi kula awit enjing, genduk Hani nika nusul siang. Waduh, Alhamdulillah. niki hiburan awit kalau wingi enjing ngantos dalu sampai hari ini Mas Gareng. Luar Wah, biasa. jan Kandhane. luar Nggih biasa. bintang tamune nggih wonten Mbak Elisa. Mbak Elisa wonten Mas Gareng. Betul. Lah kae sapa? Kenal, tak kenal maka tak sayang. Iki Dikenalke. apa mbok tekoni? Iki udu menungso. Lah apa? Iki udu menungso iki. Apa Bu? Iki demet Bangsane demet. Suramonto. Demet kira-kira sing iso nyawang gora dhewe tok, Mas. Ya sing ngerti gor awake dhewe karo jaran glempang kuwi. Ya kulino. Monggo, Pak. Nggih, iki priyayine nek kene Lah ora kok ya. ketok lho, pikirku ki nek udu wong lho. Tenan ta ora ketok tenan to? Kono-kono Pokoknya sura ngene aku cak keton cak ora. kono. Kuwi wong ketok ya kok nek sura ngene iki. Lah nggih, sugeng dalu Bocahnya Mbak ngerti, Ibu, kan? Sugeng dalu, Mbak Lala. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah, pangestunipun. Alhamdulillah. Selamat malam. Nggih, selamat malam Mbak Ani wong Lagi ayu. Mbak Hani, jenengan nek mirsani Pak Dalang pripun? Iya, Napa? Nek mirsani Pak Aku ki Dalang. ya jek niki lho Mbak, kok enek dalang ki jen kaya anu, Kaya kaya wong apa? Chinese. Kaya wong Chinese. Ya kok wong Cina Kaya ya. wong Cina, putih resik, Nah, tenang. gede dungu. Lah bareng dagelane. Ya Allah. Nduk Hani, Dalam. ora sah ngino dhisik yen karo aku mesti dadi kamulyanmu ya wong ayu. Iya, Dadi Mas, aku becikmu percaya. upamane dadine awake dhewe wong wis omah-omah, dadi wong sing sukses, dadi wong sing sugih sak jabat. Kang Mas blekok moncrot, Kang Mas blekok moncrot. Piye Kang Mas? Alhamdulillah bengi aku iso ketemu ya Allah. Ya Allah Kang Mas. Ora lho Mas, tangga teparo ke lho. Tangga separo ke kok aja. Pirang taun ora temu apa-apa ya. Ya Allah kok ijek pacet ayu ae, Nduk. Kowe nyawang aku piye, Nduk? Rumangsaku sampean wis ora ana liyane menungso ki wis kaya sampean iki lan kancane wis budal kan biyen isik tetep ngene iki. Bosok apa ora? Yo, sampean ora ngerti kuwi ngono asine duwe ajian rawa rontek ya kuwi. Maksudku ke budal ning Mekah apa ning anu ngono lho Mas Wis to. maksudku ke. Cepet ora apa-apa tak trimo, Nduk. Deloken sesuk. Sampean nesu. Ngapa Ora. Nesu. Aku lembab pikirku kok gak apa-apa. Aja nesu ya, Mas. Tahun. Aja nesu ya, Mas. Mas, besok kan aku ulang tahun, aku mau kado mobil boleh mobil. Oh, paling ora ya expander, paling tidak Pajero, paling tidak Alphard sing tipene dhuwur dhewe. Mas. Piye piye rene. Aku nek awake bulan madu aku jak ning Tegalan ya, Mas. Ora apa-apa. Oh, ora usah muluk-muluk, ora usah dudur. Aku ning Tegalan aku seneng. Iya, mbahku delal iki panen benguk. Nah,
Adewe iki bulan madu kan numpak Alphard ya Mas ya. Tangga separo ben Alphateka. Mas paling ora ya Anas. Wis to, aja samar. Mas, awake dhewe nek bulan madu sampean tak tumpakne ambulan ya Mas. Wis ora apa-apa, ora apa. Iki aku wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Ren, Ren, Kang Gareng. Wonten dawuh. Kono numpak Alphard. Heeh. Kono panen bengmuk. Kan nek ambulan karo Alphard padha tekone ya Mas. Wis to, ora apa-apa. Wong sugih kok ya. Wong gak sugih. apa-apa. Sampean numpak ambulan patut lho Mas. Patut. Wong sugih ya. Awake dhewe wong sugih mangan wae wegah ming nang nggon angkringan. Ya, adewe Paling iki tidak duwe apa. koki pribadi to Mas. Nek sarapan adewe biasane apa Mas? Oh, rendang. Rendang, mimi jus. Jus apokat. Paling tidak pamot daging ini ya wagyu. Kang Mas. Aja samar. Awake nek bulan madu aku jaken maem ning gone Pak Wagimin turan. Lek mantu iki gak apa-apa. Aku ya keluargaku, ya kakangku, ya mbahku. Turane mesti oke. Aja samar rek kaliren. Wis tempe pindang sak eneke. Pripun? Tempe pindang sak eneke. Pokoke Mas awakmu apa anane tak tampa. Wis to, apa aneh. Ora sak kepruksu karo wong ora duwe ya. Honeymoon to Mas. Ning hotel bintang 5 sing kasure mendut. Eneng Jakarta. Eneng Jakarta. Patang dino. Eneng Bali. Ora pengen Ora Mas. pengen, Mas, kene, Mas, kene, aku kene. sesuk Sesuk tak jaken kene. ning gubuk. Wis ora apa-apa, gubukan ora. Heeh, ora apa-apa. Gubuk nek ku gawe wis doyok ora apa-apa. Ora pengen. Ora pengen. Oh layak to Mas. Ndek mau pas ning pondokan salin to. Mbak Lala iki Mbak iki jenengan nyapa to kok abang-abang anu nduk. Iki keroken ndekne aku ning Tegalan karo Komir. Tibakno Mas. Stres kabeh kena uler. Mbak Hani kok ro nek aku gudi kenem. Terus setan tenan aku ini. Paling ora ya wong loro padha andum katresnan. Iki mau enek lagone sing jumbo karo kahanan. Nggih. Ngono. Kuwi mau Sampeyan ya enek. iso nembang kok aku. Sapa? Sampeyan. Aku. Iso to Mas, gandringan aku. Ndak iso nembang, isone nembeng kuwi yo. Gidro. Lah niku arti gandrung aku gandringen. Aku gandringen ya Mas. Kae digandrung aku gandring. Wong ayu Hani. Aja gidro-gidro wis ngono kae. Hani wong ayu. Kowe bakal tak tresnani bakal tak wenehi uran-uran sing cocok karo kahanan iki yo. Diapusi garenge manut ayu-ayu diapusi gareng. Sego beras pangan codot. Alah. Iya, iya. Ngapa? Kowe ngopo dadak ngurusi iki pangananmu iki lho? Apa? Nah, Ya iki dalalan bendino ngombe oli yo. aku cara mangan iki aku karo murem tak pasangi fotone sapa. Oh, lho. Iki yo ngempet ora apa-apa. Mas. Piye, Ayo piye? Mas. Piye, piye, Cah? Bawa gandrung. Nyingkar nyingkur. Wong ayu Hani sing tak tresnani wong ayu. Dawuh Kakang. Wiwitane nyingkar nyingkur. Dhisik-dhisikane ya Kang Gareng. ikur-ikuran. Ana pamdutan caping Gunung Jengleng Kang Gareng. Waduh, gawane pun iki. Ya ora apa-apa terus engko saiki dijenglengke wae. Nggih. Oh ngoten. Nggih. Terusin apa mboten iki wau nyingkar-nyingkure? Ling sam yen ke mutar. Kang Mas. Piye Cahayu? Nadyan to rupamu kowe blekok moncrat. Tak tompo kene-kene Cahayu kene Cahayu. Aku aja kok pangku Mas, aku tau dipangkono aku gringgingen no Mas. Aku ya tahu semaput ngono lho kowe tak pangku. Lelampahan Hakangka Aku jadi kudu mutah lho Mas nyawang apa. Peten. Awake dhewe Aku yo kudu buka iki. parfume parfum sing mahal ya. Dari Paris, Mas. Impor Mas, langsung. ora sah parfum mahal awakmu tak emplungin dundutan nang aku wis gak apa-apa. Aku wis kedanan kok ora ada parfum-parfuman. Ora parfuman napa ning kene brang-brung PPO eket mang. Lampahan wong bagus. Akangka
Lah iki kreminan kuwi. Gamu. Iki ora kreminan. Kenapa? Kuwi gatele wis kumat. Sik, Kuwi gatele wis kumat. Ren, kamu cepetan, Ren. Kamu cepetan. Kamu iri ya? Oh, ora iri, amit-amit Sik, sama. Cahyo. Amit-amit sama bayi. You iri ya? Ayo mas, entakno mas. Kasian deh lu. Apaan sih? Kamu tuh kayak Ani. Mau jarene gedhe kok malah ngesek. Kowe pengen ngrasakne bojoku to? Ane pengen to. kuwi iki asline takir suran kok iso mencret teko kene. Tak pikir-pikir suwe-suwe Hani iki gandrung karo komir arepan. Mas, Aku yo krasa lho macange. Lho wong maune gila kok iso malah seneng dhewe. Mas Komir, Wis to. Mas Komir. Nanti kudu kan. Boleh gak, Pak? Kae lho matane. Mir komir. Wekmu ki kuwi. Pripun? Kuwi kake gareng. Mas Komir. Lha iki apa? Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Mas, piye aku nek kok sawang saka ngarep aku piye? Alah wis jan Sangka ngluri sombal mburi. lagi. Walah. Jan jajan ngene. Sangka ngiringan. Bayu. Kaya ngono kok isih nyawang bojone tanggamu. Kliru Cahyo, Hah? kliru. Ya aja ta yo. Kok isih nyawang tanggane bojone tanggamu ayo. Wong per Komir. wis Ora aku. Komir. Alah, kowe Lho kok iso? Kandhani. Kaya ngono kuwi lho. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kembang tulisan warna abang tandha isih asmara. Awas, hoi. Komir, joget komir.
Sabtu Arga luar biasa. Luar biasa. Komplak-komplak kabeh. Yo Iya. bagus-bagus. Bagus nom-nom. Nah, Ngono ki seger apa banget. seger gede pacar. Lagi. Seger. Orang Lho. aku ya orang lho Mas. Piye? Pengendange jaipong piye lah? Lah yo sing mbok anu sing ndi? Kabeh lho nek aku. Kok Iya. Lho kok dirembomen kok kabeh tok. Awakmu niki yo lha kuat, nggih. ya. Para pengerawit napa Sabtu Arga ki hebat. Lah sing gender nggih jomblo to niki Pak Dalang. Wah. Jenengan disirhani. Piye lah? Disirhani sik to. Tekan ono lah, tekan ono. Tekanane. Jenengan Ya. disirhani nyang napa mboten? Aduh. Macange Oleh jam. ditari malah nyang macange. Mboten ora lho Mas Gareng, aku pirang-pirangane bengi melu Sabtu Arga ya to. Sing gendar ki gelem ngetokne untune ya sik iki mau bener. Iki dean. Biasane kaya ngemot bom. Iki mau Sik iki mau. Ora, mergo kan dek kapan kan jenengan sakit untu ya Pak ya. Ki saiki untune entek ya Pak. Mulai Ketoke kok ngepetan. ketok untune entek kok ya. lah dek kapan kan isih lho Mas, mulane lara, lah saiki entek dadine ora lara. Ora ya kuwi ngono ndek nyilate rong dipethot. Aja to dosa iku. Urung ngedat to mbok becot Lah, ilate yo. Ketoke geget ae. Nah, yo Mas entekno Mas Gareng. Ayo Han. Hani, Dalem. amun ngomongin betot ya. Napa? Ngopo? Lah mbok tek kuwi kok betoten. Iya. Mas Gareng. Ngopo? Ketoke bengi iki aku terakhir melu Sabtu Arga. Lah kok iso? Lah ya kok iso piye wis? Lah kira-kira Yo ora to. ora. Aku gumurku siji. Napa? Jane kono gur nyawang jebok, jebul kok ya njaluk betot Lah barang. nggih, jenengane urusane ampun mriki lho cepok mawon. Lah aku nginceng lho. Nek Reng. ketoke kan Pak Dalang marpe ngulon. Asline kan yo menggok ngalor. Reng. Ngopo? Iki sapame melu ora ta iki? Lala, Dalah. Ora nek. kowe kok ngerti nggo? Dalah. Aku marep ngulon ning sirahku noleh ngetan Lah kok ngerti mergo kowe. iki mapane midodari. Mbak Mutiara aman nggih? Aman. Sekedhik. Sekedhik. Lah iki aku wis anu lampu kuning. Ayo Han. Yo, sajen hati. Aku kowe dadi garwa. Sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Lala, Mbak Hani.